Kula nggih mboten kesupen ngemutaken, memang kados wau dipun dawuhaken sedaya terakhir Gus Wahim terkait masalah al-ittihad wal wahdah. Ya alhamdulillah, alhamdulillah, kula nggih tetep nderek nyuwun pangestu, mugi-mugi al-ittihad wal wahdah bainana menika estu-estu saged lestari. Saged dipun gampilaken dening Allah Subhanahu wa taala. Khususnya nggih niki kula sak sederek niki. Jenengan mboten usah ragu untuk mengingatkan kita. Saya ingat apa yang didawuhkan oleh Abu Bakar As-Siddiq ketika bahkan Kanjeng Nabi menika kapundhut. Dalam khutbah pertamanya, salah satu yang beliau katakan adalah innama ana muttabi' walastu bimubtadi'. Fa in ahsantu fa'inuni wa in zightu faqawwimuni. Saya ini hanya, kami-kami semua yang ada di sini hanya nerusne mencoba untuk memantaskan diri untuk nerasaken para masyayikh, untuk nerasaken nopo ingkang dipun bangun kalian Simbah Kiai Jazuli. Hanya berusaha mencapai ke sana. Wa in ahsantu, dan kalau memang ada yang benar dari kami, fa'inuni, panjenengan dukung, Pak, panjenengan topang, panjenengan support, panjenengan dongakne. Tapi wa in zightu, kalau memang kami-kami ini kelihatannya terlalu jauh dari rel yang dibangun oleh Simbah Kiai Jazuli, faqawwimuni. Panjenengan semua berhak, wong jenengan-jenengan niku santri, Pak. Nyen mesti ngerti lah sakjane kersane masyayikh iku piye, kersane Mbah Kiai Jazuli niku piye. Napa malih kita-kita niku wonten sebagian yang memang kados kula misalnya, mboten menangi Mbah. Ya mungkin itu satu masalah, tapi yang di sisi lain itu ya mungkin berkah. Cara Mbah Kiai Jazuli dulu kok putu kok modelnya kayak ngene ya di eksekusi ket awal, wallahu alam. Tapi yang jelas jenengan mungkin bisa lebih tahu daripada kita, bisa lebih tahu daripada kita. Makanya kalau memang ada masalah di antara kita ini, bukan kok masalah, bukan kok panjenengan tingali ada ketidakberesan, misalnya jenengan mirsani kok kulo utawi Gus Fahim terlalu sering keluar misalnya begitu, dan itu jelas merugikan untuk pondok, panjenengan berhak untuk mengingatkan dan jangan ikut-ikutan mengundang gitu. Nah, ini penting nih, cekel tenan niku, eh. Malah ngerti. Oke, jelas. Yang kan ngertos tugasnya awake kan ngaji. Ngaji, ngaji ngedep dampar. Lah lek undangan-undangan niku sifatnya ngamen, Pak. Ngapunten, leres niki, saestu. Ngamen itu kan ya ada orang dengan seperangkat alatnya dan sedikit kemampuannya kemudian dodok-dodok lawang pulang dengan sesuatu, kan begitu. Gitu. Nah, kalau kita ya sama saja, cuman masalahnya kalau kita ini lebih dekat dengan neraka. Karena dawuhe Hasan Basri, dawuhe Sufyan Sauri, uqubatul ulama niku mautul qalbi wa mautul qalbi niku thalabud dunya tapi bi amalil akhirah. Ketoke ngaji, ketoke dagangane niku qala ta'ala wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi duit masalah tenan. Ya mugi-mugi ngajine awake dhewe niku nggih mugi-mugi estu-estu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala lan tetep terus diundakne lah awake dhewe niki, Pak. Awake dhewe niku aja sampai pisan-pisan ngrasa luwih, ngrasa iso. Kula niku anu winginane mirsani Gus Bahak niku kan bolo-bolo sami gawok lah kalih kengaliman Gus. Ya sapa lah gak gawok, ya insyaallah angger wong nyawang ya insyaallah nggih gawok. Wong kok matlake sakmono akeh wong. Tapi kalau kita selalu mengingat apa yang didahulukan oleh masyayikh kita, la yazalul mar'u aliman ma ta'allam. Sebetulnya kita semua punya potensi yang sama, punya potensi yang sama. Sing dadi masalah kan awake dhewe piye, awake dhewe, awake dhewe ya awake dhewe lah. Ya awake dhewe, awake dhewe. Mungkin beliau-beliau dalam setiap kesempatannya, ya sebagaimana masyayikh kita lah. Selalu mutolaah, selalu matlaah, matlaah, matlaah dan matlaah. Lah awake dhewe selalu manglah, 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 manglah. Nah, kan perbedaan kita ya sangat jauh sekali, sangat jauh sekali dengan beliau-beliau itu, apalagi dengan masyayikh-masyayikh kita. Kadohan, Pak, kula niku nate niki terakhir nih, kula niku nate suatu ketika nderekaken bapak niku takziah. Kula emot saestu niki, takziah teng ibune Gus Hakim Maron. Saemut kula itu adalah, saya itu adalah nderekne kula terakhir sak mobil kali bapak seng tebih lho nggih, tebih kula dugi Maron mriku. Bapak niku matlaah niku mulai lapangan nih, lapangan seketi lho, Pak, lapangan Ploso Lor lho, Pak, nggih, lapangan Kebanan niku, Kebanan niku sampai Solo, Pak, sampai Solo mboten mandek bapak niku matlaah. Padahal Kula niku luwe luar biasa, keluhan luar biasa. Setiap kali lewat ngarep warung, niku kula onekne, Pak. Ayam geprek. Ya, supaya mengingatkan bahwasanya penumpangnya bermasalah, ngoten lho. Sate Solo, pecel pincuk, rawon. Mboten ngawaki bapak niku. Sampai dugi Solo mau dawuh, "Kok gak ono wong luwe?" Waduh. Waduh. Lho, ngoten lho, Pak, ngoten lho. Makanya benar apa yang dikatakan oleh Abdullah bin Mas'ud, لكل فرحة ترحة. Setiap kebahagiaan yang panjenengan lihat hari ini terhadap siapapun itu pasti ada proses-proses yang sangat pedih yang beliau lalui, yang jenengan sering-sering melupakan itu semua. Jenengan angger delok wong, misalnya kados Gus Mujib tadi, sing jenengan delok kan sakniki to mesti. Jenengan tidak pernah melihat dulu Gus Mujib ngajine piye, matlakae piye, kangelane piye, rekasane piye, berjuange piye, untuk kemudian alias ini sedemikian rupa. Mesti gak mau hitung, semua hitung. Weh, enak ya dadi kiai kayak Gus Mujib. Kowe kados kula misalnya ningali Gus ini kadang-kadang yang ngoten niku. Kadang-kadang kula ngoten niku. Ya apa enak ya dadi Gus ini, ya gak pikir-pikir. Insyaallah gagah. Sehat dohir batin. Kadang-kadang kula sampai supe bahwasanya Gus itu memang mendapatkan itu semua fadli Allah Subhanahu wa Taala tanpa perjuangan. Gitu. Tanpa perjuangan. Lah, niku beda nih. Ya kadang-kadang ono pancen makhluk Allah Taala sebetulnya ngoten niku. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Muga-muga ade kabeh entuk barokah.